ning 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 nong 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 nembang sing dinteni ya apa nek ora wingi dolan endi Mas ya aduh ning gembira dina minggu tone mangga gajahe ana ontane monya-monya ana sasadewa apa-apa ana pengen raon landulane pengen jajan daerah kuciwa cacile muda-mudi asik kelas bocah pisan minggu ayo gembira lomba oh wingi dolanan di Mas gembira dina minggu tanes ayo kakung apa putri nderek kula mboten ngarani dina minggu tone gajahe ana ontane ana munyu-munyu ana sadewa apa-apa ana pengen raon ana landulane ana tak daerah tangge tangge model anjing kelas bocah pisan dina minggu ayo neng gembira lagu iki populer tenan wingi dolan endi Mas anggembira loka ning sak ukara kaya ngono iki iso nganti padha kedanan karo lagu Biraloka ane nek ora kancaku Mas Solikin tangalamun iso gawe huru-hara kaya ngono coba iso mikir liyane apa ora nek ora iso ya pancen buntet pikirane ini yang mikir kaya ngono kuwi ya ora gampang dik ngono kuwi spontan kadang kala nek dikarang malah sok ora dadi wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana kula nyuwun swara putri ning putri tok kakunge mboten sah tumut kakunge teng griya putri tok wingi dolan endi Mas ning Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana lan sak piturutipun pokoke putri tok sing kakung leren 1 2 3 ya wingi dolanan di Mas ning Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana ontane ana bunga-bunga ana sasat kewan apa-apa ana pengen raon ana pandulane ana pengen jajan cekak era kuciwa capile muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo rek Gembira Loka sinden 8 ya kompak kabeh urung ana sing merem mripate kabeh do iso melek kabeh matur sembah nuwun kanca-kanca penabuh sing panggonge persegi 4 nganti do uyuk-uyukan penabuh nganti
sing ngiter barang nganti ditumpangke tembok. Saking nggone ya ora apa-apa saanane le maringi papan panjenengan Pak Ariyanto. Monggo kanca penabuh wingi dolanan ndi Mas nang Gembira Loka dina luwih semangat. Aja kuwatir esuk bareng-bareng mampir pom. Siji loro telu ya. Wingi dolanan ibu nang Gembira Loka dina Minggu sore gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasakewan apa ana pengen kaon ana bandulane ana pengen jajan sekali ra kuci wadah kile muda-mudi lan tetelan bocah pisan dina Minggu ayo nang Gembira Loka. Wah, aku seneng nek do semangat ngene iki aku seneng tenan. Le mayang ki ya dadi semangat. Nek kanca-kanca ki ngomong wis ora gelem ki dadine kaya mambengi barang kae. Lajel barang metu ki mergo aku saking bingunge. Nek isih do gelem ngomong ngene iki rasane engko tekan bubar ki isih kaya duwe kanca nyambut gawe. Monggo saiki diselang-seling supaya kompak kaya dilatih meneh. Nek tanganku ngene wedok, ingat, nek tanganku ngene wedok ya. Nek tanganku munggah wedok. Dadi kandhani kanca-kancane kowe. Nek tanganku ngene sing muni sing wedok. Nek tanganku ngene lanang. Dadi eling-eling ya. Ora do tukang takon dhewe lho. Begitu aku set langsung ngene ngono, wedok. Nek ngene langsung lanang. Siji, loro, telu, ya. Wedok. Wingi dolane ndi? Ora wedok. Wis ngerti kok. Ora do kaya ngono to. Jebewek ngono kena wedok. Iya aku le ngabani kleru nding ya. Ngene iki maksude swara wedok, ning muni wingi dolane ndi ora wedok. Engko nek aku ngene terus sing kakung lanang. Wis ngerti nek ngene iki kena lanang. Wong wis kenane ngene kok kena lanang. Yo siji loro telu ya. Wingi dolane ndi Mas nang Gembira Loka Dina Minggu tone gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasakewan apa-apa ana pengen plan ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo nang Gembira Loka. Penak to mayar to. Jane apa-apa ki nek sak rasa iki mesti kompak. Pengrawit sinden iki anggere dijak bat-batan kene iki iso kompak kuwi berarti le nabuh karo nyinden iki isih rak sak rasa. Nek wis ora iso kompak, mbok dikapa-kapano tetep nembang apa-apa ya ora penak. Mesti saling menjatuhkan, saling jegal-jegalan. Coba saiki nek tak kethoki sing luwe apa jenenge iki cepet. Sing luwe cendak. Siji, loro, telu, ya. Wingi dolane ndi Mas nang Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana ontane ana unyu-unyu ana sakewan apa-apa ana pengen kaon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo nang Gembira Loka. Jos tenan. Tetep tak silikke meneh. Ben. Ha isih gegeden kok. Ora tak cilikke ndak tuman wae. Siji, loro, telu, ya. Wingi dolane ndi nang Gembira Loka Dina Minggu gajahe ontane munyo-munyo sakewan apa-apa pengen bandulane pengen jajan Bubar. Kuming waton ana. Kopine ana. Ayo wis meng ngapur meng ana-ana. Wani wae aku.
Rawani piye omeng waitan ana. Ana, nih kasilene. Wah. Ana kok disi. Banjur ning ngawur-awuran. Ana neno. Mangga, yo cara Mataram. Sandangane nganggo mondolan, nganggo surjan kok ndak do dirasani. Yo ora ketang selo-selo gandeng memperlihatkan jati diri kita bahwa kita itu dari Ngayogyakarta. Perkara sing ngagungan hajat ngersake nganggo keprak cara Surakarta. Ayo dituruti ning yo jane aja ditinggal. Mangga. Sikilku ki mbuh kok mbiyen. Nggo ngeprak Solo ya gelem, nggo ngeprak Yojo ya gelem, nggo jepit Cempala ya gelem. Iki lho. Ora jepit to senengane ora. Ya. Mangga. Nano Yasu